kayak lah iso ngono. Yo yo. Ayo. Nah, Tungber, tungber. Ndak ngono lho kaya meri sing sigra. Ya ampun, ya Allah. duduk bareng. Aku apa ra galak sido galak ngene. Tenanan sing sindak sing cepet ngono lho. Lah. Ngopo? Sudah, Pak. Lah, ngopo tak semaput barang itu. Baturku wis gak ono mosok penyusul. Anu Pak, bakso Kak setunggal Pak. Loro Pak. Omonganmu kok iso. Wong Mati. ini apa? Mike iki lho kok iso. Wis penak ngono kok iso. Enak aja kakan polah ri. Olahraga. Olahraga piye wong aku iki? Gendinge lak walang kekek. Heeh. Lagune lak ngene kae. Piye? Walang kekek menclok ning Kecrit. lho kok ngedul. Ko Saiki neno lho, Mas. nano nenano nano neno nano. Nenan no. Nah, kowe bagian aku sing walang kekek, kowe sing jawab Jawabe piye? cerit karo cerut. Crit karo crut. Nah, iso ta? Iso kok. Apa? Crit. Urung. Urung. Walang Crit. menclok ning Kacrut. mabur Crit. menclok ning wit Ngacrut. dadi wong lan Crit. aja seneng Ngecrut. esoke Ngecrit. bengine Ngecrut. Tricracrut. Icrat. omong Sing ora iso-iso tracrut. Pak Petrut Pak Pak sapa to? Pak sapa malah Pak Paiman. Paiman alhamdulillah gawene pun kasembadan nggih Mas. Heeh, Ri. Wis nikahno putra putrine Dik Sobya nanggap ketoprak wana budaya. nyenengno tangga teparone ngene iki ora iki tegese Pak Paiman ki ora kok sombong dudohno bondo donyane ki ora. Nah terus piye? Tujuane ki nyenengno tangga teparone dadi Pak Paiman ki duwe pedoman. Pedomane. Sok sapa wae sing gelem nyenengno tangga-tangga, nyenengno sapa wae insyaallah munggah swarga. Nggih Pak nggih. Pak. Atik nggih apa piye sing cetha? Kados Pak Paiman iki lho. Iya. Kalih garwane. Heeh. Ngene iki ora dudono Pak Paiman ki sugih. Pak Paiman ki bondone akeh iso nanggap ketoprak iki ora. Terus Ki nandakno nek Pak Paiman ki seneng nyenengno tanggane, nyenengno keluargane, dadi nikahno putrane, ditanggapno ketoprak, tujuane mung seneng-seneng. Pak Paiman gadah pedoman, sok sapa wae sing nyenengno wong akeh, swarga jaminane. sing kandha sapa? Apa? Angger nyenengno wong akeh Swarga. wis mesti iku. Mesti. Sing kandha sapa? Ki ngerti ning ngomben kae. Piye? Ki ngerti ning ngomben ta ora? Apa ya? Panggone wong nakal-nakal. Apa wong nakal? Halah ngono mbok takokno begenggek. Kayak nyenengno wong akeh. Iya. Ngono ku tadangane neraka ta swarga ri. Neraka apa swarga, Pak? Lah kowe ngandakno sapa wae sapa angger sing nyenengno wong akeh bakale munggah Swarga. Lah iya tak takoki, ki ngerti ngomben Ngerti? panggone wong apa? Wong wedok sing nakal tukang nyenengno wong lanang. Lah iku tugase nyenengno wong. Lanang. Lah iku kira-kira mlebu neraka apa swarga? Astagfirullahaladzim. Innalillahi. Lah kok iso. Lha ki astagfirullah barang. Ya beda to, Mbet. Ning ngomben Heeh. iki nyenengno wong akeh. Iya.
ning nganggo pamrih mergo dibayari anane wong wedok-wedok ning ngomben kae nyenengno wong lanang. Iya. Mergo wong wedok kae dibayari nganggo pamrih. Lek Pak Paiman panjenengane kan ora nganggo pamrih. Berarti nek dibayari Neraka nek ora dibayari swarga. kados Pak Paiman. Saiki aku tak takok kowe. Ngopo? Kowe milih swarga apa neraka? Wong umum wong pinter ya milih swarga. Lah kene iki apa? Dagel Nyenengno wong akeh ta ora? nyeneng. Lah saumpama kok esuk kowe gak dibayari ya gelem. Ya ora kadung kredit. Lah jare milih swarga. Jare milih swarga. Neraka lah aku bayaran. Kere. Iso omonganmu kok iso. Alhamdulillah iki ngantene luar biasa loh Mas. Lho kok luar biasa iku? Kowe ge iso lak kendho to. Kendho ge awan lak kendho Bang Mekar, Bang Mekar. Lah mbake nganten iki pegawe Bang Mekar. Iya no. Isin aku. Goblok. Aku dikandani mbak iku. Ngono yo masyarakat. Aku kok ora kodho ket mau aku yo. Ha iya. Aku ngene iki lho malu aku. Masa aku ngendhe Bang Mekar aku mangan duwe Bang Mekar. Omongan. Ning ora apa-apa Mas nyambut gawe kok Mas. Iya iya. Ana sing pegawe bank. Mulane Ya ana sing tukang nyuting. Pegawe bank iki penak ndek bojo pegawe bank. Lho kok penak? Lho piye pomo iki pomo? Aku dadi mbak mantan wedok pegawe bank. Terus Pegawe bank ben kemis narik. narik. Anu assalamualaikum. Waalaikumsalam. Anu monggo diangsur. Kok monggo diatur. Paling penake ora dadi pegawe bank. Lho penak. Ora Monggo diangsur. Apa bojone bengi ngangsur? Rumangsanmu asur apa penak iku dadi bojone tukang son. Wah, penak apa rekoso kae lho. Halo, Kosret. Rekondo sapa kok senturat-turut ae kok iso. Lho, tapi bojone nyoro. Lha nek nyoro. Lho saiki takok bojone tukang son iki nyoro. Tak omongi. Gene. Tukang son iki penggaweane apa? Muntiri apa? Muntiri iku apa mixer. Mixer pentil sing cilik-cilik. Iya pentil cilik-cilik iku. Begini pentile bojone diuntiri. Ora pedhot kabeh. Iya ngono Sren kok Sren. Nyoro bojo tukang son kowe. Berarti nyoro ya Penake bojone tukang syuting iki lho. ya ora penak kok iso. Ngopo? Ora penak. Ngopo? Cara aku duwe anak ngono tak penging rabi tukang syuting iku. Penak bayarane akeh iso nyuting wong ngantenan. Iso nyuting ketoprak. Lah, Iso nyuting sindir, tayub. ora aku ora seneng aku cara anakku dirabi tukang syuting iku. Lah ngopo? Lah nganggur no. Kok iso nganggur? Malam pertama mau diincang-incengi tok. Enggak penak blas. Penake bojo dagelan. Penak bojo dagelan. Dia diomongi kok iso. Kaya mbokku iki lho. Bene. Bapakku biyen lak dagelan. Iya. Saiki penak mbokku. Lah nek penak Dagelan iki penggaweane apa? gawe guyune wong. Lah iya, mbokku nek ora duwe beras, anu Pak beras entek. Mbokku dijak guyu bapakku. Dijak guyu bapakmu Iya, pamane lengone entek. Dijak guyu bapakku. Gas tabung LPG entek. Ya dijak guyu bapakku. Lah saiki piye wonge? Alhamdulillah, Ndek. Sugih. Sobo pasar. Kok sobo pasar iki? Kok sewenengane duwe mbok gendong iso seneng empal. Penak no bakulan emas mbokku. Ada bakulan emas lah Kowe apa? kenyek mbokku kowe. Ada bakulan emas ning ndi? Loh, ning pasar bulu ora roh kowe. Ning pinggir lho, apa dalanan. Toko gede. Lho kok toko gede ngopo? Warung-warung. Warung udel bodong. Lah terus apa? Bakul emas lho. Ning ndi? Mas, paring-paring Mas. Ngemis iku. Rumangsaku. Banter mori. Tak iso. Baduk mik untukku aku. Kamu. Dongamu apa kangge Pak sapa mau? Pak Paiman. Nggih, napa? Alah ya kan mbok kandungane barang Pak Paiman iki lho. Lah iki lho HP nyawer. Apa nyawer, Mbak? Iya jelas no. Jelas. Jelas. Plak-plak. Nggih. Napa Pak? Napa Pak? Walah kopi jahe masa ketemu mantuk jahe tok Pak iki. Cangkemmu. Kok iso kopi jahe. Kok kan Bu Sinden ra usah kuat. Ngono ya. Wis Bu catet to Bu Sinden. Bu Sinden. Wis jare wis Bu catet to. Catet napa? Kopi jahe. Weh yo wis tak catetno ilang ta ora ning diwonge mau. Engko ning mikir ning guri. Wis ra apa-apa kok diparingi panjenengane Pak. Pak sinten Dik wau? Pak Jari. Ya, Pak Jari. dongakno.
Pak muga-muga rezekine kathah nggih, dompete saya kandel. Amin. Kaya dompetku Pak kuandele polisine yo ATM, KTP, terus surat gadean barang Pak. ora gablek dhuwit ngomong-ngomong kene kok. Nek menawa dikai hari kok. Wong sugih ora kaya Pak Paelman. Lah kok iso? Lho, piye to? Wong sugih. Iya. Ora kaya sapa? Sing gadah damel niki to. Lah kok iso ngono kowe ngandakno ngono? Lah piye? Ki nek ra wong sugih ra mungkin iso nanggap ketoprak. Lho, rumati ketoprak iki abot to, Mas. Lah kok abot iku gampang lho. Lho, kok iso gampang iki? Lho, ada ora gene cukup digodhokno mie budal kok. Oh, cangkemmu. Ketoprak Ketoprak dibayar tenanan kok godhok mie. iku kok panjere mangan kok yo genepine iso-iso. Donga dinunga. Ngene lho, Mas. Wong urip iki kudune bersyukur. Contone Pak Paiman. Pak Paiman. Sing ana iki syukurana. Sing wis ora ana lilakno. Sing durung teka entenana. Sing rondo-rondo Patenono. openono ngono. Mah rondo tuwa kok mbok met pateni sisan ngono. Apa diopen muga-muga nganten kekarone. Muga-muga ndang duwe momongan Amin. menurut program pemerintah yang sudah ada. Nggih. Sing kena diarani KBRI, Tapi iki apa, Mas? keluarga bercelana. Berencana. Berencana. Lah ya dirancanakno kaya apa nek ra katoan lah ya meteng terus lari kok iso. Kok iso omongan ning bengi iki ora menghibur sing sehat-sehat tok. Nah terus. Ngibur wong di bayi barang ya. Dek bayi piye tra iku ngemakno gegerek pegel. Mulaneglimbung ngono Pak juga, Pak. Aku kuwatir nek terus glundong aku kok iso. Guys, siap iku biyen yo sinden lho, Bet. Sinden apa? Ngawur nyindeni mau mati betul. Ben gosok kaya ono nyindeni wong mati. Pak sapa? Ngelingno karo warga masyarakat kene ya Mas Bumbet. Heeh. Sok tanggal 14 Februari aja lali lunga ning TPS dhewe-dhewe. Ngono. Mergo masyarakat Indonesia iki mengadakan pesta demokrasi, pemilihan DPR, DPRD, DPD dan presiden dan wakil presiden. Kudune sing jujur, adil, terbuka. Kowe karo aku ya kudu sing penting beda pilihan aja ngrusak le kekancan. Ngono ya. Beda pinemu aja njalari patu, beda pendapat aja njalari begat. Mergo dadi DPR bakal lengser, dadi gubernur bakal gugur, dadi petinggi bakal ganti Pak Lurah. Salat aja wegah, lho lagune ta. Iya. Lho kok iya? Pak Mandor, salat Aja aja kendor. Pak Mae. Pak Paiman. Ya. Aja lali mangan. Duh. Penting anda wis ambuk kula. Aja lali manembah mring Pangeran. Pak RT. Pak RT. Salat Dolate. Aja dhewe-dhewe. nah isa ta. Angel men lari golekane Kudu isa. Iki rambut basane apa? Sing kandha sapa iki pathak rono rambute ngene kok iso. Iki lho karo sinau. Iya, Iki iya. rambut basane apa? Apa? Kukunem dawa-dawa mbok nggo ngetaki sirahku kok iso. Iki rambut basane apa, Bet? Iki rambut basane rekmo. Rambut dawa penake nggo ngopo? Rambut dawa dinggo ngendhok tumo. Ya, iki gulu. Basane apa? Tuwakok terus ae ku. Iki gulu. Aku lali gulu iki. Basane jonggo. Jonggo. Saben esuk nggo ngulu sega. Pengen bongko ngulu boto. Penting ada wis. Iki tangan, basane apa? Iki tangan basane asta. Tangan tengen nggo ngulu sega. Tangan kiwa nggo ngoperasi gua. Ngawur. Iki weteng, basane apa? Weteng. Iki weteng basane Madaran. Parek esuk wetengku kroncongan. Nek kroncongan kudune dikei sarapan. Iya, iki kroncongan dulu. Ya wis niki mau. Kandono. Pak. Alah Pak sapa? Kok iso wis diparingi. Nah iya ya. Ngisor weteng arane apa? Bongko kowe.
Cor weteng. Apa tak jawab aku ora mentolo. Nek mentolo dangaranono. Iki mono padha ngene kami tuwa. Entek ada wis aku. Ngawur ae. Sembrono sampean durung nate ditimbali Pak kami tua ya. Urung blas aku. Sampean ditimbali Pak kami tua. Pak kami tua kene Gak ngerti aku. paling penak dadi kami tua mulane dongakno. Paling penak dadi kami tua. Awake lemu mergo bengkoke amba. Senengane nulung para warga. Tak dongakno benjing minggah swarga. Iya, Min. Bengi iki ana hiburan. Hiburanen ning omahe Pak Paiman. Pak Paiman nanggap ketoprakan. Ketoprak teko langsung dikei mangan. Iya, isa matur suwun. Matur suwun. Ya urung dikei ya matur suwun. Wis ngono kok. Aku kan keturu gak roh. Pak Paiman iki jangane jos. Lah nek jos kene. Lah piye iwak wedhus? Lah aku gak roh kandhan mbok krauki kowe kabeh ngono mangan langsung 3 piring. Ora umum. Loh, tapi lah aku seneng iwak wedhus. Kowe kok Nggih Pak, saestu kula niku seneng iwak wedhus mergo iki wedhus iki anu kene. mengandung protein. Piye banget Wedhus mengandung protein. bento kowe ya ora ngono. Apa? Wedhus ya ora mengandung protein. Wedhus iki sehat mengandung protein. Bento kowe. Lho kok bento? Wedhus iki mengandung cempe. Loh, kok iso? Ya iya mosok keket umun. Unan wedhus mengandung protein terus duwe anak protein ngono. Mesti duwe anak ya cempe. Goblok. Maksudnya mengandung meteng to. Ya iya mengandung meteng kok iso. Ora ngono. Kan lagune wis ana nek wedhus. Iya ya. Anu. Iwak sapi Dipangan nambahi gizi. lah iki. Iwak wedhus, Dipangan ambune lebus. iwak celeng, Dipangan ya ora keneng. iwak babi. Ciriane para santri Panganan apa? Najismu kolado. Panganan apa? Najismu kolado. Pring nolep-nolep Mbak Ayune turu nginep. nginep ning lumutan. Susu gedhi nggo mut-mutan. Pamundutane Pak Kopi jahe. Oke, siap. Oke, siap. Bu Bu Sinden, Sinden. Mbak iku Mbak sapa? Erlin. Mbak Erlin. Iya, Mbak. Herlin, bisa wong iso ana ta ora? Bisa. Kok iso? Tak golekane. Erlin, delok Lin. Mbak, Nah, iki kula pedhetke sinden Pak nggih. Nah, kersane gayeng. Nah. Iki dijatah Pak iki mau kira-kira duwe pirang juta mau, Bet? oh iki mau umbruk-umbruk juta wis. Ngawur. Gampang gose kok Mbak Lin gampang. Lah, Oh, Bu Sinden. saged Bu Sinden, Bu Sinden. Ana duwe ya moro, ana duwe. Kok ana duwe sindene tangi. Endi mau? Ciblok lho, Ri. Enggak, Bu. Ciblok, Bu. Ora sida ana duwike gelem ta ora? Mangkel ae aku. Heeh, bener Ri. Bener iku lho, mbokku sing ngantang-antang ning kono bendang tangi. Kok iso? Ya Allah, kok adek kabel malah kaya diimpus.